Ha. Yo. Lah. Oh, pas. Weh. Ayo. Kene. Golek papan kang jembar. Teter kadik dayane. Hop. Wah. Yup. Pas. Loh, Pak. Waduh. Oh, look, ya, wah, oh, yo, pas, aja mundur kowe, sadurunge aku numpes ragamu, hop. Pas, waduh, no, pas, ya, mundur, pas, wah, yo, waduh, wah, ayo, kene, padang yowani, peteng yowani. Golek papan kang jembar. Wah, aduh. Bola. La. Kene muduna saka anggenya kepareng nitih turangga. Mudhun. Kaya ngapa kadik dayamu kene? Oh ya. Tak kembari. Yo. Aja endho kowe. Ora bakal endho sak jangkah. Oh, endho kowe. Pas kowe. Pidak bos. Oh, no. Aduh. Oh, awas. Yuk. Was. Waduh. Ojo licik kowe, kalamun licik ora lanang kowe. Wah. Bakal tak idak-idak kowe. Sadurunge kowe karo aku perang kene. Bos. Kowe omong pamita karo keluargamu, apa kang dadi weling pungkasamu? Ora bakal menang karo aku. Oh, nyepelekake kowe. Nyo, pas. Aja endho. Aku ora bakal endho kaya ngapa kadik dayamu tak kembari kene. Tak tampani ora jangkah mundur. Yo tampan ono. Bos. Aduh. Sik dem. No, sik adem. Ater. Wah, aja ngamuk punggung kowe. Musuhmu mustatu arang ranjang. Aja rumangsa lanang-lanang dhewe urip ning donya. Bola dala. Kaya ngapa? Nyo. Pancal kowe. Bos, pidak kowe. Pidak. Waduh. Oh, maju, was, maju, aduh, sik, dem. Wah, beneran toh kowe? Ora. Waduh,
leno aku. Ha! Aja leno pangindamu kowe. Os. Yuk. Kene maju. Op. Nyoto satriya kowe. Kembarono. Kasektenku kembarono anggonku prihatin. Serep nyawamu. Oh, bos, aduh, ampuh kowe. Aja gila. Majmadaning Sasana Agung. Wah, yo, bos. Tunggul kang aran. Tunggul kang warni pethak minangka pusakane, minangka piandele. Oh. Muduna anggenyo nitih turangga. Ya. Tak mudhun aku ayo. Kene diteter. Kaya ngopo? Kekuatanmu kowe. Wah, ora apa-apa. Ayo kene. Siagakake apa? Tamengmu. Wes, was, was, yo, aduh leno aku, aja leno. Was, pancal jonggomu we. Was, aduh, aja leno, aja leno, aja leno. Tampanono kasektenku. Wow, tak kembari. Oh. Nyoto kowe satriya kene. Was kowe. Endro kowe. Ora, bus. Was. Hop. Yup. Hoi. Woi. Aduh, se ater. Waduh. Sakti iki. Wah, tanganmu ampuh. Kene. Tuh, aduh. Maju. Op. Yuk. Op. Ha. Wah. Yuk. Masuk. Hei. Padha sektine padha digdayane ing kono para wadyabala satriya manggala kepareng minangka Sang Senopati Nata medhar sabda kene maju nyawiji digdaya kowe sekti kowe ya kalamun kasekten aja dienggo sembrono dinggo mbelani kabecikan numpes barang kang ala kene ayo nyawiji bandol ngrompol kabeh sedulur aja nganti dinarani ujaring para kina nugel driji langgenan dengkul kan ateges wong padudon karo sedulur dhewe aja nganti kabeh rembug dirembug kabeh perkara bisa ditata aja sembrono dumeh kowe sekti dumreh kowe duwe derajat pangkat
kowe sembrono marang sepada iling-ilingan nggih nggih yo uga iki kepareng taos atur dumateng Kang Mas Dani Agustiawan dalasan Roro Ayu Sela Bela Galuh Anindya yo nak Mas Bagus Dani saiki kowe wis jumangkah ana ing Bebrayan Agung ya kuwi keluarga ala becike garwamu tamponen ala becike garwamu jodohmu kukupen aja kowe dumeh seneng karo apike kalamun seneng karo alane lan kabeh sanak kadange welingku saka para Kurawa kadang-kadang Satya Manggala ing kono dinarita wis dadi bontosing carita ing kono uga wis dadi pungkasaning carita kalamun ing kene Sasana Agung Kuda Manggala kagarap kanthi garapan lali wis bandol ngrompol ing kono kepareng nyadong roh kang tumurun manjing sak mengkone kepareng tumurun ing ragane para satya-satya Manggala sang guru Nadika Prasen Basang Pawang wis nyawiji ing sakening Sasana Agung ing kono mandheng kepareng dawuh dumateng ingkang boten kawis tinggal candrane ana cahya saka angkasa giter kepareng tumurun manjing ing satata hadir jo tumurun manjing Tumuran jam, turun.
Aduh lah. Sigra manjing tumurun jinarita ing sasana agung Kuda Manggala. Pating seliwer teh legi. Awas yo. Boy la thala. Yuk. Ya, Mas. Awas. Yuk. Eu?